Mbak Ben iki pra tunggalane ngrendeng ngono. Aku ya sabarmu. Wis bubar saiki ya. Saiki wis bubar. Kok malah mbok cethake? Kulino Aku ki takok kok. Lah ya padha, nek ditekoni jane mau langsung. Iki nek walwal-walwal wae to Bik iki. Lah benerik kono apa ya ngene ya gak gedho nek ngene ya kaya ngene. Penake piye lah ya penak. Penake lho. Boyo. Oh boyo. Piye? Rasane piye cek ngono iki? Kecing. Kencing. Ngomong apa? Kencing. Kowe ngomong apa? Kowe ngomong apa? Ora. Mel ngomong apa? Ora. Ngomong apa? Ora. Debi edan. Iki lakon apa to, Run? Malah go bahan mbok dadak maplek ngono. Lah ngapa? Apa pas ngene ya? Lah gak kuat aku ya.